warahmatullahi wabarakatuh. Saniki dugi halaman 651. Bismillahirrahmanirrahim. Kana idza ra'al hilala qala Allahumma ahillahu alaina bil amni wal imani wa salamati wal islami wa sakinati wal afiyati wa rizqil hasan wa taufiqi lima tuhibu wa tardu Rabbuna wa Rabbukallah. Kana idza ra'al hilala ana sapa kanjeng Nabi ku nek presani bulan presani tanggal kala donga dongane Allahumma ahillahu alaina duh Gusti panjenengan nyemerapaken kula ing bulan iki bil amni kelawan aman wal imani lan iman wasalamati lan selamat wal islami lan islam wasakinati lan sakinah ayam wal afiyah lan sehat warizkil khasan lan waring rezeki sing sae wa taufiki lan kaduk petunjuk saking jenengan lima tuh ibu perkara sing jenengan senengi wa tado lan sadwan ridhani dening Allah Subhanahu wa taala. Iki maknane nek sampean roh bulan nyawang bulan iku njaluk tetep iman, tetep aman, tetep amin, tetep Islam, tetep ayem, tetep oleh rezeki sing halal. Iki maksude ngoten dadine njaluk tetep iman. Iman niku amin aman segala-galane termasuk hadis niki njaluk tetep iman niki kadang kala tanggal siji iman tanggal loro gak iman jadi jaluk tetep iman nonton niku mboten. Allah perintah salat niku Allah ora kok pengen supaya wong ki salat kabeh ora lamun wong ki diperintah salat salat kabeh ora ndadekno mulyane Allah umpama membangkang salat kabeh kok nyuda kewibawane Allah ya ora. Allah perintah sholat niki krana perintah mlebu swarga. Jadi perintah sholat iku padha karo perintah mlebu swarga. Soale swarga tanpa sholat ora iso. Jadi secara cekak mlebu swarga kowe. Nah sapa sing diperintah mlebu swarga kok gak gelem berarti gak gelem sholat. Iku wong bodho dan maknane hadis iki. Halaman 652. Kana idaro amatu hibu kola alhamdulillahilladzi binikmati bimikti tamimu sholihat wa idaro amayakrahu kola alhamdulillahi ala kulli hal rabbi a'udzu bika min hali ahli nar. Kana idza ra'a ma tuhibu kanjeng Nabi Muhammad niku angger ningali perkara sing disenengi kala dawuh alhamdulillahilladzi binikmati tamami sholihah sedaya perkara sing saya kagungane jenengan kula aturi nyampuraken dhateng amal kula ingkang soleh. Baidara amaya krahu nalika roh perkara sing gak disenengi
kala iku ya ndonga alhamdulillah ya ala kulli hal perkara sing sae kagungan njenengan sedaya ki sedaya kemawon sajrone tingkah kula rabbi a'udzu bika min halinas duh Gusti kula sampun jaga ampun ngantos ngelampai perkawis ingkang nyebabake mlebu neraka dadi jaluk selamat jangka neraka karena anak uang iku sing mlebu neraka nanging selamat tegese ora panasen ora ngono iku ya ana model sing ngoten iku dadi mlebu neraka jaluk selamat mlebu neraka ya dilebokno neraka tapi sedelok engkas wis dibebasno saka neraka aja nganti ning neraka selawase niki dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam halaman 653 kana idza saribal ma'a qala alhamdulillahi ladzi sakana azban furatan bi rahmatihi walam yaj'alhu miljan ujajan bidunubina kana idza saribal ma'a ana Kanjeng Nabi ku nek ngombe banyu kala dawuh donga alhamdulillahi ladzi sakana azaban buratan sedaya perkawis ingkang sae kagungane jenengan Gusti ingkang paring ngombe dhateng kula dalan banyu adem sebab rahmat jenengan walam ya jalu mil jajan ujajan lan boten dadosake banyu panas biduno bina sebab kranten dosa kula Allah subhanahu wa ta'ala niku kagungan sifat welas lan sifat asih kula kangge perintah niru kowe ya duwe sifat welas karo sifat asih nek Gusti Allah gak duwe sifat welas sifat asih kowe ngombe iku diparingi orang arah adem panas soalnya akan dosa dadi wong sing kagak dosa ngombe ya adem sing gak dosa ngombe ya adem iku saking welase Allah subhanahu wa ta'ala tenggene jenengan dah welas niki diterangke teng kitab-kitab akhlak ana sing wong iku gelem bantu wong wong liya dianggap pembantu gelem bantu wong liya nek dhewe wis kecukupan niku nggih termasuk sifat welas sing rada ndek ana sing dianggap seneng niku ana wong padha karo seneng awake dhewe cukup ora cukup tetep seneng membantu wong niku rada dhuwur sing paling dhuwur niku bantu sing ngalahno awake dhewe menangno wong liya jenenge nek kitab akhlak dan asar yo mikirno kebutuhane wong liya ngantek ngalahno ning gone awake dhewe iki termasuk sifat-sifate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan sak keluargane nate dene Sayyidina Ali niku bar subuh ngeten iki biasane kondur ana sarapan bar subuh kondur takok bojone dek gak ana sarapan dijawab karo bojone ora ana mas ora ana dhuwit 6 dinar iku jagane sedina iki kanggo jajane bocah-bocah es nek ngono gore dhuwite aku sing tuku jajan dhuwit diaturno bareng Sayyidina Ali berangkat golek kebutuhan jajan sarapan sampe turute nduk dalan dirayu karo pengemis ya Ali kula pun rong dina mboten mangan mbok nggih njenengan perseni njenengan dhuwit 6 dinar iki diwehna kabeh saking sakene ngalahno kebutuhane dhewe mulai diseneni bojone disini bojone
metu meneh budal tengene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ape matur anggite. Duk dalan ngliwati pasar kewan. Kepethuk wong sing ape dodol unta. Ya Ali, pada unta ta? Niki unta kula sampean tuku. Aku ora nduwe dhuwit. Ora tuku unta, ya ora pengen tuku unta. Alah soal duit gampang. Utang nggih kenging, tempo nggih kenek. Lah tambah dol rega pira? 100 dinar. 100 dirham. Dijawab karo Sayyidina Ali. Ya wis nek oleh tempo enteni tak gawane ning pasar kewan ya. Nggih, didadi. Dadi diserahno dituntun ruk pasar hewan ruk maklar ajeng dodol untane jenengan sampean dolan iya la regi pinten 300 dinar nggih pun kula tukune 300 dibayar 300 sing 100 diwehno sing duwe unta sing 200 digawa mulai. Aku mampir dengan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cerita sedaya niku diceritake barang cerita dijawab karo Kanjeng Nabi. Nulung wong sing kemlaratan iku padha karo ngutangi Gusti Allah. Gusti Allah iku nek utang kontan dibayar. Dadi kowe nalika ngewehno dhuwit ning gone wong mesike padha karo ngutangi Gusti Allah. Niki dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga-muga kula njenengan termasuk isar. Allahumma amin. Kana idza shala bin nasi laghadata aqbala alaihim biwaji. Faqala hal fikum maridun? A'udhu ba'in kalula kala hal fikum janazatun atba'wa ba'in kalula kala manu aminkum ru'yan yakusu alaina ru'ah benu asakir kana idha sholah binasi al-hudata. Kanjeng Nabi niku nek sholat esuk tegese ngimami sholat subuh akbala alaihim biwaji sedurunge takbir melengak mengguri pakola krono tako melengak mengguri melengak ngiwa melengak nengen tako hal fiko maridun audu apa no ya konco-konco kising loro. Nek ana ayo ditilik bareng nek berjamaah. Fa'in kalu lah dijawab. Lah mboten enten sehat sedaya. Kala dawuh. Hal fikum janazatun atba'uha. Apa gak ana sing kapundhut? Nek ana ayo ditakziahi lho. Kala lah mboten enten. Kala dawuh Kanjeng Nabi Muhammad. Haro amikum ru'yan yakusu alaiha. Apa ana sing gek bengi ngipi? Lah tak bedene. Niki dawuh-dawuh Kanjeng Nabi Muhammad. Dadi Kanjeng Nabi niku nek ngimami salat subuh melengak mengguri mengiwa menengen perlu takok. Lah terakhir nek dijawab gak ana terus sing paling terakhir ditakokno apa gak ana sing ngipi nek ana sing ngipi ndang ayo di tak bedene niki ndudono Allah paring kemuliaan tengene sinten mawon niku liwat ipen dhisik arep gawe kemlaratan nggone salah sijine ya diparingi ipi dhisik gawe apik ya diparingi ipi dhisik gawe elek ya diparingi ngipi dhisik. Mula nek ngipi iku takokno wong sing kerti tegese
Ipen iku nurut sing bedhe. Ipen apik dibedhe elek ya dadi elek, ipen elek dibedhe apik ya dadi apik, kaya Nabi Yusuf nalika bedhe ipen iku. Jadine ipen iku penting. Jadi nah, Kanjeng Nabi mesti bedhene bedhe apik terus, mboten enten sing dibedhe elek niki. Senajan ipine elek. Iki dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana idza faragha min ta'ami qala alhamdulillahilladzi at'amana wa sakana wa ja'alana muslimin. Kana idza faragha min ta'ami ana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nek badhar kala iku donga alhamdulillah alladzi atamana kang paring pangan kula wasakana lan paring ngombe teng kula wa ja'alana muslimin lan dadekake tetep Islam lan tetep iman tetep Islam tetep carane carane bar donga bar mangan iki kaya dawuh Kanjeng Nabi niki alhamdulillah nek nah, biasane kula jenengan alhamdulillah tok alhamdulillah lah niki diterusno alhamdulillah iku nenggone apa nenggone oleh paring ombe lan paring mangan. Kana idza marra bil makabiri qala assalamu alaikum ahli diyar minal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wassalihini wassalihat wa inna insyaallah bikum lahikun. Kana ana Kanjeng Nabi idza marra nalikane tindakan bil makabiri kok ngliwati kuburan kala iku ndonga Kanjeng Nabi assalamu alaikum ahli diyar muga-muga keselamatan tetep ing atase wong-wong perumahan wong mukmin lan perumahane wong mukminat lan perumahane wong Islam perumahane wong muslimin muslimat salihin salihat wa inna insyaallah bikum lahikun. Insyaallah aku sumben ya bakal kepethuk ning gone kowe kabeh. Dadi kuburan iku kaya perumahan ngoten lho. Ana kampung Islam, kampung iman, kampung. Nah nek Kanjeng Nabi liwat sing diuluki salam niki sing perumahan kampung Islam, kampung main, kampung salihin salihat. Kalau pesan orang-orang ben kula nggih nusul teng jenengan. Niki jawab Kanjeng Nabi Muhammad. Lah minimal nek jenengan tindak-tindak liwat di kuburan nggih. Assalamualaikum ahli diyar. Mboten pun oleh ganjaran. Halaman 656. Kana idza nadzara hilal qala alama jalu hilal yamni arusti amantu biladzi khalaqakum fa talaka tabaraka wa ta'ala. Kana idza nadzara hilal ana Kanjeng Nabi nalika mresani tanggal qala iku donga alama jalu ya Allah jate akeh dirkula hilalan ing yumni niku aman warasti lan petunjuk aman tu kriminan engsun bela dikaka ing dateng kang damel kala fa ta la ka tabarakallah sanal khaliqin
Muga-muga paring barokah dhateng sedaya kaliyan makhluk. Maknane hadis niki hubungane jenengan nek wresani bulan niki kudu hubungan soal ketauhidan. Donga supaya tetap iman, tetep gane aman gane soal ketuhanan yang Maha Esa. Maksudnya ngeten lho. Bulan iku nek didelok ka Surabaya, ya ning Surabaya. Bulan mbok delok ka Tuban, ya ning Tuban. Bulan sampai delok teng Jakarta, ya ning Jakarta lah. Hakikine bulan iku ning ndi? Bulan ora manggon. Semoga Allah Subhanahu wa taala. Kowe nglakoni amal soleh ning Tuban ya diganjar ning Surabaya diganjar. Lah Gusti Allah niki, Gusti Allah ora manggon kaya bulan. Gusti Allah tetep ning aras. Ya kok wanggone ora panggonane malah butuh Gusti Allah. Ora Gusti Allah sing butuh panggonan. Terakhir, kana idza wada'a rajulan akhadha biyadihi fala yada'aha hatta yakuna rajulu alladhi yada'a yada'u wa yakulu istauda'illah dinaka wa amanatika wa khotami amalika. Kana idza wada'a rajulan akhadha biyadihi. Kanjeng Nabi niku nek jagongan kanca-kanca sahabat, kok ana kanca sahabat sing mulai dhisik iku njaluk izin Kanjeng Nabi niki. Kanjeng Nabi wong iku mah dicekeli tangane salaman maksude falaya da'a hatta yakuna rasul. Kanjeng Nabi nyekel tangane wong sing pamit iku gak dicul-culno sedurunge wong sing nyekel iku ngeculno tangane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek wis diculno Kanjeng Nabi dawuh istada Allah dinaka aku titip agama kowe wa amanataka lan aminan kowe wa kholatika lan tetap amale negone kowe. Jadi aturane jagongan niki di contohne karo Kanjeng Nabi pamita negone wong terus salaman terus Kanjeng Nabi ora ngecul-ngecul tangane nek durung diculno nek diculno lagi hati-hati aku titip agama. Aku titip amalmu, titipno ya Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Satu, bisa kan? Satu,